Pabibulan sedherek Kangjengasih wonten ing padhangenipun Gusti Yesus Kristus ngaturaken wilujeng pepanggihan wonten acara sapaan rohani GKI Cakranegaran. Mriki sadaripun kita sami ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti, mugo kita sami nyawisaken manah lembut wonten ing pandu. Dhumateng kawula ingkang didampar wonten ing kraton swargo. Kawula marasuhan malih wonten ngarsa Paduka. Menjaukan puji panuwun syukur ing berkah soho saha pangrimat Paduka wonten ing sauruting gesang kawula. Lan wonten ing mboten menika kawula badhe nggekilut saperangan alit sabda Padukung. Mugi Paduka tansah mbekak manah bantos kawula sedaya, menapa kala saged mangertosi menapa ingkang kerso Paduka wonten ing gesang kawula. menatap masa depan ganti ke pengajeng pangajeng-ajeng wonten ing Sang Kristus. Pandonga ingkang tebih saking sampurna menika kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti Kawula Yesus Kristus. Diruwuhi jeng kawula ingkang kesa. Matur nuwun Gusti. Amin. Pambuyulan sederek kagem nasi wonten ing patung lanipun Gusti Yesus Kristus. Uh, pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita raos-rasakaken dinten menika kapethik saking Hagai 2 Hagai 2 ayatipun setunggal ngantos sedasa ananging ananging badhe kula wasaken ayat ingkang kaping gengsel, ingkang mekaten pangandikanipun Gusti Ebot ini saiki sira disantosa ati nira e Babel Mangkono panganikane sangang hiwa e hey, Imam Agung Yusak bin Yosada Di Santo Soati Niroaking hey, para wong ising negara dip padha Santo Soati Niro Mangkono panganikane sang hiwah, padha tumango Marga enngson nganti marang Sirro Mangkono panganikane sang hiwah Gustin Sarwo tumati. mengaten pangantikari pun kusi. Pawaibulan sedengah geni wonten Gusti Yesus Kristus, renungan wonten ing sapan rohani dinten menika kaparingan jejer santosa sakno atimu ngadheka jejek. Santosa sakno atimu ngadheka jejek. Sedot yang wonten ing jagat menika tamtu nggadai eh pengalaman-pengalaman gesang ingkang temtunipun benten-benten antawisipun setunggal tiang lan tiyang sanesipun saben pribadi ingkang nglampahi gesang dinten menika boten saged tanpa nglangkungi mangsa kepengker mekaten ugi mangsa kepengker engkang sampun kalmpan menika boten saged sedaya menika katampi saya wonten ugi eh, mangsa kepengker ingkang eh, menbo menika suram, mangsok kepengker ingkang petang malah wonten mangsa kepengker ingkang sipatipun menika peng menika ngantos menawi tiyang menika kemutan lajeng ndadosaken manah menika lajeng e, goreh kados tatu anyar malih nggih menika amargi e, saking e, kelamipun pun mangsa kepengkeripun ananging kosowangsulipun e, wonten pribadi ingkang kagungan mangsa kepengker menika ingkang sukses mangsa kepengker ingkang berhasil tantam tu menika saged ngamel mana. manah. Ananging sinau sa mekaten, sinau mangsa kepengkeripun menika sukses. Sinau sa mangsa kepengkeripun menika berhasil. Perkawis menika ugi saged dados racun ing gesang. Lan perkawis menika mboten, e, mboten kalah mbebayani ketimbang mangsa kepengker ingkang peteng. Mriku mboten eh uh, menika mboten kalah mboten kalah mbebayani kalian mangsa kepengker ingkang peteng. Awit menapa? awet padatan menawi keberhasilan lan ugi kesuksesan menika dados mangsa kepengker, milo pribadi menika Milo pribadi menika kalau wa badhe dipun entroki denning sikap noleh winging teras dhatengng kesuksesan mangsa kepengeripun Mboten sadar lan boten eling boten sadaran boten eling bilih sak menika gesangipun sampun melampah tebihh Mboten gesang malih ing mangsa kepengker. Usananipun tiang menika badhe lajeng megegek ngadeg dados patung ingkang tansah noleh wingking. Mboten obah ngadepi kasunyatan gesang. Mboten obah ngadepi kasunyatan gesang ingkang sampun ewah. masa depan ingkang sampun berubah lan menika saged ugi ndadosaken tiyang niku lajeng frustasi dateng dinten-dinten ingkang -dinten, badhe dumugi. Mila kating mekaten mangsa kepengker ingkang keteng utawi mangsa kepengker ingkang berhasil utawi sukses ampun ngantos dados belenggu ingngkag ngebut ngeboti gairah gesang, ingkang ngebut ngeboti semangat gesang ing wedasak punika. Bapak pulan sesuainyase water ing patung menjadi dipun Gusti Yesus Kristus Menapa saged kita menika sami wangsul datang mangsa kepengkar. Menapa kita saged dan dosi, utawi mbaleni keberhasilan kita utawi mbaleni kegagalan kita ing gesang ingkang sampun kelampahan ing mangsa ke kepengker. Iye tentunipun boten saged. Awit menika sampun kelampah. Pramilo mangsa kepengker menika kersanipun wonten lan dados perangane engkang butun saged kapisahaken saking gesang kita, Lan monggo kita sami jujur, dateng kedadosan mongso kepengker, ananging ampun ngantos kitangenndelaken mongso kepengker, ewah dados belenggu, ingkang lindeh gesang kita saben dinteng. Bukti ini pun menawi tiang meniku tassih dipun kui, dening mangsa kepengker dipun kuwasi dening mangsa kepengker lan dipun belenggu, dening mangsa kepengker nggih menika ati menika mboten kagungan menapa menika raos ayam tentrem ing saben wedal-wedal niku tansah kemutan dateng mangsa kepengker lajeng ing hati menika badai tuwuh raos gelo tubuh raos uciwa raos dendam dan sedaya menika ndamel pepesing kekendelan kita kangge e, jumangkah maju ngadepi kasunyatan gesang Lajeng kedah dipun sikapi kados pundi menggah mangsa kepengker menika Nggih kita kedah berdame lan ugi merdeka dateng mangsa kepengker kita piyambak-piyambak kados ingkang dipun tindakaken dening Nabi Hagai wonten ing wawasan kita kala wau. Lumantar cariyosipun Nabi Hage menika, kita saged nampeni piwulang kados pundi gesang berdamai lan merdeka saking mangsa Kepengker. Hai Nabi Haga meika nggak ada pengalaman gesang ndeek ing tanah pangawulan derek ing tanah pang pangawulan wonten ing Babilonia Anmtui nah, pun menika pengalaman gesang ingkang peteng pengalaman gesang ingkang pahit ananging lumantar sikap pribadi ini pun Hagai ingkang tansah tuhu setya dateng Gusti Allah nabi hage meniku saged lan sagah berdame lan merdeka saking mangsa kepengkeripun ingkang peteng kalawau pengalaman mangsa kepengker ingkang peteng menika dipun dadosaken pondasi kagem bangun pangajeng-ajeng ing mungso ngajeng lan sedaya malih sumangga kita tansah sami terasakan gesang kita kanthi tansah menatap masa depan kanthi kebak ing Di ngajeng sakno manah panjenengan sedaya lan sami ngadeg jejek, ngadepi sedaya ka kedatosan gesang minongko pribadi-pribadi tiang Kristen umat pilihanipun Gusti Allah. Amin.